ayat 24. Yunus pasti nggih. Masuk Yunus 24. Ya tafakaruno nggih. Nggih, saniki wallahu yad'u nggih. 25 nggih tulisan. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu yad'u ila daris salam. Wallahu yad'u ila daris salam. Wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Wa yahdi man yasha'u ila siratil mustaqim. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Walladzina kasabus sayyiati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhillah. Walladzina kasabus sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhillah. Ma lahum minallahi min 'asim. Ka'annama ughshiyat wujuhuhum qata'an minal laili mudlima. Ka'annama ughshiyat wujuhuhum qata'an minal laili mudlima. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wa yawma nahsyuruhum jami'an thumma naqulu lilladzina asyraku makanakum antum wa syurakaukum. Wa yawma nahsyuruhum jami'an thumma naqulu lilladzina asyraku makanakum antum wa syurakaukum. Fazayyalna bainahum wa qala syurakauhum ma kuntum iyana ta'budun. Bainahum wa qala syurakauhum ma kuntum iyana Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Hunalika tabnu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Hunalika tabnu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq.
ilallahi maulahumul haqqi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Ilallahi maulahumul haqqi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Sadaqallahul azim. Oh niki namine surate surat Yunus nggih. Nama salah satu nabine Allah, rasuli Allah sing wajib kita ngertosi nggih. Salah satu nabi rasul 25. Urutan surate nomor pinten niki? Urutane nomor 10. Jumlahe ayat pinten? 109. Surat Yunus niki termasuk salah satu surat sing diawali kali huruf muqatta'ah. Huruf muqatta'ah niku sing ngajeng-ngajenge niku kalimat sing boten diketahui maknanya. Alif lam mim, alif lam ra, yasin, toha, shad, kaf haya ain shad, ain sin qaf nun. Nah, sak pinunggalane niku termasuk huruf muqatta'ah, huruf-huruf pedotan sing ditaruh di depan surat dan tidak diketahui maknanya kecuali hanya Allah. Pun. Terus ayat kemungkinan enten beberapa kemungkinan. Enek sing ngarani alif lam ra niku saged dibedhek. Dadi ditebak. Kira-kira artine apa? Nek umpami diwaos alif lam ra terus ngajenge ayat iku kan tilka ayatul kitabil hakim. Iku luh ayat-ayate kitab sing penuh hikmah, sing hakim. Nah nilai iku lene niku ten alif lam ra. Iku luh niku ten alif lam ra, ndudinge ten alif lam ra. Isyarahe ten alif lam ra. Berarti kira-kira alif lam ra niku artine napa? Lah nggih, berarti alif lam ra artine napa? Al-Qur'an. Nggih mboten? Al-Qur'an iku lho ayat-ayat kitab sing hakim penuh hikmah. Saged ngonten. Lah niku saged bedhekan. Tapi mboten angsal didamel napa? Penetapan pasti mboten angsal. Cuma niku bedhekan kok. Karena ningali secara ngajenge niku ada petunjuknya. Pun ayat kedua, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an angdirin nasa wa basyiril ladina amanu an dalam qadama sadaqin 'inda rabbihim qala kafuna inna hadzal sahih. Ketika Kanjeng Nabi diutus dadi rasul ten gene menungso nggih. Iki sakjane nabi sinten mawon sami. Maka ekspresi pertama manusia niku mesti kaget. Mesti mboten percaya. Orang ngandel. Mosok tenane wong ket mulai cilik lho urip karo aku, kekancan karo aku kok ndadak tuwek-tuwek kok ngaku dadi nabi, ngaku dadi iku kan aneh to. Jenengan umpami kekancan kali tangga nggih, wis dolen sareng. Pancen larene lare sae. Dolen sareng. Ora ana udan, ora ana angin, tibake dhek ngaku dadi camat. Ayo. Jenengan kira-kira percaya mboten? Lho, awakmu kapan oleh pelatihan, kapan daftar ya? Lho, kok mero-mero ngaku dadi camat. Niku wae ngagetno wong. Apa maneh ngaku dadi yo makane ekspresi pertama niku rata-rata mesti kaget. Napa keluargane, napa masyarakat mesti kaget. Makane ben mboten sepinten kaget kali Allah niku diparingi tondo. Jenenge alamatun nubuwah, nggih. Tanda-tanda kenabian. Saderenge niku pun diparingi kisi-kisi. Cara lare ujian itu dikai kisi-kisi. Dadi sadurunge Kanjeng Nabi lahir, jauh saderenge Kanjeng Nabi lahir niku tiang-tiang Yahudi termasuk
tiang-tiang ahlu kitab niku pun dikei bocoran. Besok bakale enek nabi rasul akhir zaman. Ciri-cirine ya napa? Lahir saka bangsa Arab. Mungkin iki sih. Sukune suku Quraisy. Bocahne api ganteng ra tau bujukan. Terus enek cap kenabian ten gegere ten punggunge. Iku pun diparingi isi-isi. Sehingga sakjane umpami pun ngonten niku pas Kanjeng Nabi dewasa terus ngaku dadi nabi dadi rasul mestine mboten sepinten kaget nek sing cerdas lho. Mergi pun saderenge pun diparingi kabar. Ditambah malih lah niki sing lebih menguatkan malih bahwa nabi rasul niku tenanan saestu-estu nabi rasul. Ditambah malih beto sing namine mukjizat. Mukjizat sing mukjizat niki mboten mungkin saged dikalahne kalih wong. Mergo niki ora gawenane wong niku peparing saking Allah mukjizat niku. Lah, nabi kita niku mukjizat Al-Qur'an. Sehingga pas nabi ngaku dadi nabi dadi rasul, terus kata tiyang mboten percados. Lha ndi lho buktine lewat awakmu nabi rasul? Aku nggawa Qur'an. Wacanane ngene. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min satruse. Terus nantang. Nah, ciri kedua niku mukjizat niku nantang nanggone wong liya. Nek kowe ra percaya karo aku dadi nabi karo rasul. Ra percaya nek aku nggawa mukjizat Quran, sejajal kalahno Quran iki. Gawe yo sing kaya Quran sing luwih indah sangka Quran. Gawe yo sing luwih apik sangka Quran. Mboten saged. Danten mboten saged. Bahkan kali Allah mboten kengken gawe sak Quran full. Awale kongkon gawe sak Quran full gak mampu. Akhirnya terus gawe yo 10 surat ae. Saking 114 surat, pelen 10 terus kalahno karo 10 surat gawenanmu, gawenan menungso. Nek perlu ngajak jin. Ngajak sak ngalam donya. Nek iso ngalahno 10 surat sangka bi asyri suwarim mitli. Mboten saged. Badhe mboten saged. Tantangane direduksi, diturunno. Nek gawe sak Quran ra iso, gawe sak 10 surat ra iso, gawe yo sak surat ae, golek ana sing paling cendhek, terus gawenono tandingane. Sing paling cendhek no Al-Kautsar. Niku lak cendhek banget nggih. Utawa kulhula sing paling kita sering ngapal. Kalahno gawe yo surat sing apike kaya kulhu utawa kaya Al-Kautsar. Nek iso madani ae lho. Gak usah sampai ngeluwihi. Madani tok apike, indahe, isi kandungane mboten saged. Mboten saged. Sampai sakniki 1400 tahun tuh setunggal tiyang maun dereng enten sing sah. Nah, itu menunjukkan pengakuane Kanjeng Nabi dadi nabi rasul niku pengakuan sing sesungguhnya. Makanya mboten saged dibantah. Benten kali nabi-nabi palsu. Zamane Kanjeng Nabi niku sing muncul dadi nabi palsu kata. Penak men Muhammad ngaku-ngaku dadi nabi rasul terus oleh pengikut disetori zakat pisan. Nah, aku yo pengen akhirnya ngaku beberapa orang. Sing paling terkenal tenggene zaman sing biasanya diceritakno niku Musailamah al-Kadzab. Enten sing maca Musailimah al-Kadzab. Niku ngaku-ngaku dadi nabi dadi rasul. Terus kalau kanca-kancane ditakoki, lah Kanjeng Nabi Muhammad tuh nggawa Quran sebagai mukjizat. Lah mukjizatmu apa? Aku iso nggawe syair sing apik. Gawe syair niku ternyata remeh. Gawe syair iku mboten saged nandingi Quran. Madani mboten saged apa malih nandingi. Dhek cerita tentang gajah. Alfil. Badanuhu kabir. Gajah awake gede, udhunuhu tawil, irunge dawa. Puisi apa? Ngono kok kabeh nandingi Al-Qur'an. Nek bahasa Arabe bahasa Arab, tapi kan ra enek isine. Nah, beda kali Quran. Nah, makane mboten saged. Pun.
Inna rabbakumullah. Nah, nek umpama kita pun percaya kali Nabi Rasul. Nah niki Bu, dalane kita saged iman. Dalane wong kafir saged iman niku kudu percaya Nabi Rasul sik. Karena lek langsung percaya Allah ningali Allah kan mboten saged. Nggih mboten. Maka sing kudu diyakinkan niku Nabi Rasul sik. Nek tiyang niku ketika didhawuhi kali Nabi Rasul, contohnya Kanjeng Nabi Muhammad, lajeng tiyang niku sami percados, ya wis percaya nek sampean Nabi Rasul, nek sampean wong pilihane Allah, duwe mukjizat sangka Allah sing ra iso dikalahne. Lah, Nabi Rasul akhirnya membawa misi ngengken menungso nyembah Allah. Nah, niku sing tenanan Nabi Rasul. Setelah piyambake ngaku Nabi Rasul, mboten njaluk disembah. Nabi Muhammad mboten nate njaluk disembah. Bahkan ngengken wong supaya nyembah Allah, supaya ngertosi sifat-sifate. Lah niku Kanjeng Nabi niku tenane salah satunya bukti ini niku yang tidak terbantahkan. Nek umpama Nabi Muhammad niku utawa Nabi Rasul liyane niku umpama goroh bujuki, mestine orang ngongkon nyembah Allah, mestine nyembah dheweke langsung. Kan dhek sing bati, nggih kan. Nyembah aku duwe mukjizat ngene sing ra iso mbok kalahne. Ya nyembah aku lho. Engko awakmu nek gak pengin tak siksa bayar semene-semene, mestine kan ngono. Nah, lho nggih kan. Zaman kapan niku kan enten ten Sidoarjo napa ten Mojokerto napa ten pundi aliran sing nek pengin mlebu swarga bayar 12 juta. Mboten salah lho. Surgane bae lho. Kok murah men malaikat disogok semono. Pun. Nah, nek empun percados Allah, mangke Kanjeng Nabi nerangne, Allah niku sinten? Allah kan ra kenek didelok. Memang Allah ra kenek didelok. Tapi prestasine Allah saged diraosaken. Napa prestasine Allah? Dadekno langit ini ki prestasine Allah. Allah mboten nate ngejak urunan jenengan gawe bumi langit. Nggih mboten. Lho, mosok jenengan tahu, ayo sapa sing urin wit, sapa sing urin kak napa segara, gak tahu, Bu. Allah gawe karepe dhewe. Gak tahu njaluk tolong, ra tahu njaluk sumbangan. Nek kita ana acara TV kan sumbangan. Koyok dhewe ra iso. Manten-manten anake dhewe njaluk sumbangan kancane. Lho nek Allah mboten. Allah ndadekno langit, ndadekno bumi, ndadekno makhluk sedaya samonten katahe dhewean. Ra njaluk tolong sapa-sapa, ra njaluk sumbangan apa. Nah niku mangkane kita memang saestu mboten saged mirsani Allah, ningali Allah mboten saged. Tapi kita saged ngeraosaken prestasine Allah. Sing prestasi niki tidak bisa dilakukan selain Allah. Oh, gawe langit mangkane ben mantep niki. Fi sitati ayamin tsumma stawa al arsy yudabbirul amr. Allah niku mari nyiptakno mboten ngejarno, wis tak ciptakno cul wis rambut karepmu gak mbok rambut gak mboten. Allah niku yudabbirul amr. Mari nyiptakno diramut karo Allah. Nek napa buktine napa? Buktine jenengan nandur pari contone. Niku sing ditandur mosok pari sih, Bu. Boleh sudah pergi, Pak. Jenengan akhirnya lagu. Jenengan nandur pari, iso tukul dadi sampai beras nggih. Dadi dawa niku, Bu. Nggih pantun, Pak. Nggih pantun nggih. Nggih wis. Jenengan nandur pari. Niku sing ngodot jenengan napa Allah? Rame lho. Jenengan kan ngecepno tok. Mosok ben-bengi jenengan nodoti srecak. Berarti ku bukti Allah niku nek mari nyiptakno napa-napa ya diramut karo Allah. Sampai sakniki. Nek guru kula nyontono niku wit pelem. Wit pelem peloke diuncalno nggih ten lemah, pun napa kena udan, napa kena uyuh bocah, kena banyu macam-macam nggih. Kadang ditelai pitik bareng. Tapi mari ngono iso tukul dadi wit pelem sing sampai dirasakno anak putu bareng. Padahal sing nguncalne ora tau melok ngodot. Ora tau melok nyukulno. Berarti sing nyukulno Allah. Nah, iku bukti bahwa Allah lek mantun ndadekno langit bumi mboten dijarno.
tapi diruwamuti terus sampai kapan nggih? Sampai mangke dinten kiamat. Dadi sampai sakniki Allah ngramut. Sitok-sitok niku sing ngramut Allah sedanten. Nggih. Jenengan gadah lombok, gadah pantun, gadah wit napa mawon serapah napa mawon niku kabeh sing ngrammuti Allah. Mboten namung wit-witan. Anak jenengan lek kadang kan pos yandu anak ya ditimbang nggih. Terus dikengken ngukur tinggi jenengan nate ngodoti anak ya ta. Ora tau. Kok iso modot anake nggih mboten. Lah niku nek mboten Allah mboten saged. Nah niku akhirnya kita tambah yakin. Nek pancen Allah niku maha kuwasa. Nah nek Allah niku maha kuwase kaya ngono, nyiptakno alam donya hebate kaya ngono. Terus jenengan nek sambat ndonga masalah jenengan umpama, ya Allah utang kula numpuk ya Allah. Mestine kudu yakin nek Allah saged nyelesekno masalah. Lah wong gawe bumi langit sakmene ambane dhewekane mampu. Mosok nyelesekno masalah utang sakmene kok. Lagi, nek jenengan pikir-pikir lho. Lah yo aku iki ndonga nangis-nangis ya lapo wong masalahe sepele. Lek munggo Allah lho. Lek munggo jenengan kan gedhe banget. Dikejar pinjol macam. Sing ngowelu ya Allah, masalah gedhe. Nek masalah jenengan gede mergo jenengan parakno ten awake jenengan. Jenengan ningali ini saking POV-ne jenengan. Jenengan ningali masalah iku gede, tapi nek jenengan balekno masalah iku masalah iki dibanding kali prestasine Allah dawuh sakmene iki kira-kira gedean ndi? Ya gede ngalam donya. Berarti masalahku termasuk masalah cilik. Makane jare nek guyonane tiang-tiang. Lah kok awakmu duwe masalah gede kok jek iso guyang-guyu. Masalahku gak gede. Gede lak munggo aku. Nek munggo Allah masalahku cilik. Tapi kok gak mari-mari masalahmu? Allah cik ngurusi masalah liya. Masalahku kecilik kurang gede. Enek guyonane ngono ben menghibur ngoten. Pun ilaihim nah dzalikumullahu rabbukum fa'budu ujung-ujunge nek Allah pun saged ndamel kaya ngoten niku Allah saged merintah kita, pantes merintah kita kangge ngibadah ten Allah. Nah, karena kita pantes kita niku ngibadaten Allah niku sak pantese pantes wisan. Sak hebate hebat niku ngibadaten Allah karena sing kita sembah niku Allah sing maha kuwasa. Karena Maha Diraja wis saged ndadekno kaya ngene. Jane ngapunten nggih, jenengan bayangne perasaane wong sing sesembahane ku nggur patung cilik sakmene. Jenengan bayang nih, kok gak hebat men. Wong patung cilik sakmene kok disembah terus prestasine apa patung cilik iki? Wong dheke diencloki laler ae ra iso ngusir. Dirubung semut ae njaluk gusak wong. Gak iso lapo-lapo kok malah Nah, masuk mboten? Nah, ngoten mau sakjane jadi logika ketuhanan, logika keimanan itu logika sing paling masuk akal. Bahkan ngalah noti siji tambah siji loro. Siji tambah siji loro kadang rada ana ngitunge. Tapi nek untuk mengakui ketuhanan Allah niku wis kepastian wisan. Wis mboten hitung-hitungan wisan. Wis sudah kepastian karena Allah wis gawe sakmene akeh, sakmenten hebate, terus ngengken kita nyembah iku sak pantese pantes. Justru nek ana liya kok disembah iku gak pantese pantes wisan. Wong gak duwe prestasi apa-apa, gak iso gawe apa-apa, kok malah njaluk sakjane patung ya gak njaluk disembah, cuma enek kesalahpahaman sing akhirnya nyembah patung. Nah niku sing dadi masalah. Pun Ilahi marji'ukum, mangke nek mantun Allah ndadekno niku kita mboten penak-penak. Mangke tentunya enten pertanggung jawaban. Kita pun didadekno sakmenten kongkon ramut monggo, kongkon nikmati monggo. Kengken nebas monggo, kengken dahar monggo, kengken konsumsi monggo. Tapi sedanten niku mangke dipertanggung jawabkan. Sing kita dahar dipertanggung jawabkan, sing kita unjuk dipertanggung jawabkan. Mergo mangke baline ten Allah. Wa'dallahi haqqo, janjine Allah mesti ora mungkin blenjani janji. Innahu yabda'ul khalqa tsumma yu'idu, gawe makhluk terus balekno.
Gaya apa kok mari digawe makhluk dipateni terus dibalekno nang Allah liyajziyal ladzina amanu wa amilus sholihati bil qist. Ben wong-wong sing mantun iman amal soleh niku pikantuk piwales kanthi adil. Nek agawe sae ya diwales sae. Lah sing elek ya napa? Walladzina kafaru lahum syarabum min hamimi wa adzabun alimum bima kanu yakfurun. Nek wis digawekno Allah sakmene akeh kok pancet kafir, gak gelem nyembah Allah, ya rasakno dhewe. Berarti niku salahe dhewe. Mergo wis diciptakno sakmenten katahe kok jek nyembah liyane Allah. Niku lak sak bodho-bodhone bodho niku. Lah wong sing gawe Allah, mestine kita nyembah ten Allah. Lah kok malah nyembah liyane sing ra tau gawe ngenten, sing tidak berkontribusi apa-apa ten uripe jenengan. Dewa-dewa, patung-patung nek mboten enten kontribusine belas ten kita niku. Justru Allah sing malah berjasa sangat ten gene kita. Lah niku mangkane paling masuk akal. Huwallazi ja'ala syamsa niki wis mlebu ten gene pelajaran koyo biologi-biologi ngoten. Walladzi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nuron. Nek ten ayat gangsal niku ten terjemahane dialah yang menjadikan matahari bersinar dan bulan bercahaya. Bedane nopo bersinar kali bercahaya? Ayo. Nggih, lho cahaya. Cahaya ya Pak. Ayo. Nah, niki rumiyin dereng paham Bu, kata sing dereng paham. Alhamdulillah ilmu pengetahuan berkembang. Nah makanya niki kita agama dengan ilmu pengetahuan dengan sains mboten saged dipisah nih. Justru harus sinergi, harus melaku bareng karena ilmu pengetahuan menguatkan keimanan. Terus kita bedek-bedek lah lek padha padange lapo kok siji gawe lafat diyaan, sing siji gawe lafat nuron. Ternyata fenomena niki pun terungkap. Srengenge niku bersinar mergo awake dhewe. Tapi nek bulan iku mantulno sinar matahari kan ngoten. Bulan nek sakjane mboten gadah cahaya, mboten gadah sinar piyambake niku. Piyambake iku terpantulkan kalih srengenge. Makane napa bulan niku nampani sinar matahari, makane iso enten siklus bulan. Siklus tanggal setunggal hilal sakmene sak serit. Engko tambah suwi sakmene tambah gedhi dadi purnama. Mengko cilik-cilik maneh dadi ilang maneh. Meneh balik maneh kan enten siklus. Nek srengenge kan boten. Nah niku srengenge niku sinar mergo ten piyambake sendiri sing menyinari, sing duwe sinar piyambake. Tapi nek bulan niku dipantulkan. Dek iso ketok bercahaya mergo dipantuli sinar matahari. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Niki biasanya sing dienggo dalil kali rencang-rencang Muhammadiyah. Nah, bahwa langit, bumi lan seluruh benda-benda langit niku sampun melaku di garis orbitnya masing-masing. Mboten tabrakan. Lan niku saged dienggo ngitung-ngitung aku. Li ta'lamu adada sinina wal hisab. Iso dienggo ngitung. Iso dienggo ngitungan bulan. Iki wulan iki kapan, iki tahun sakmene kapan, suroe kapan, mangke akhir tahun kapan, niku saged ndamel niki. Nah niki biasanya sing didamel dalil niku. Pun. Ma khalaqallahu dzalika illa bil haqq. Allah boten dadekno kejaba pasti niku kanthi hak, kanthi enten hikmah. Yufassilul ayati liqaumi ya'lamun. Sing saged ngerti, sing saged neliti niku liqaumi ya'lamun. Nggih niku kaum tiyang sing diparingi ilmu kalih Allah. Makane mboten angsal dibedakno tiyang agama kalih tiyang ilmu pengetahuan. Lah kita niku rada sial karena rumiyin kan dijajah londo. Akhire londo kan dibedakno ilmu agama kali ilmu umum. Nate mboten jenengan. Anten ilmu umum kali ilmu sakjane mboten angsal dibedakno. Seduanten ilmu niku ilmune Allah. Cuma secara hukum enten sing ilmu fardu kifayah, enten sing fardu ain. Enten sing kudu wajib diketahui per individu, enek sing namung perwakilan. Wonten. Termasuk sing individu fardu ain, wajib ain, mboten angsal diwakilno niku 3. Gini ku
ibadah karena kita diperintah ibadah. Terus ngilmu akidah tentang keyakinan tauhid. Kali ilmu akhlak tata krama kanggo ngresiki ati. 3 ilmu niki mboten angsal diwakilno. Nggih niku ilmu fikih kanggo ibadah, ilmu tauhid kangge akidah, kali ilmu akhlak tasawuf kangge tata krama ngresiki ati kita. Liyane niku fardhu kifayah. Perwakilan mboten napa-napa. Biologi alhamdulillah, ilmu astronomi yang belajar alhamdulillah. Tapi sing tiga